Penak penak. Wis, manut aku penak-penak. Walah ngono iki mang ngapa? Jenenge ngetes mic ki ngono kuwi, ora didamu ngono. Oh, dadi Nah. Oh, iki wis ngetes. Iya, kalau di damu kan Nek Pak Jumbo ora didamu ora dicek ngono. Gak pake sentik ngono. Lekas kowe, lekas. Apa ta ora? Arep dadi balani pasti kowe. Heeh. Oh iya. Ayo, sisana iki Cuman lagunya masih ini. Ayo bersama Mbak Elisa nanti terus Bapak Bupati kan Nggih. engko rawuh nek. nanti ditawahke apa Jaewono atau apa gitu Oke, biar siap, gaya. beres. Ya. Nano. Aku ta. Iya, Aku mau disepati Mbak Elisa disepati aku ra ya. ora nganggo sepot nek kowe. Lah piye ngopo? Omong kowe iki wis kelondor kok sepot. Maksude Awake. iki lagi maaf-maafan lho, lagi wae bar wae lho. Lho, aku Kosong-kosong lho ya. ayo kosong-kosong mosok kaya ngene ora kosong-kosong. Wis salaman celing kok. Ya wis rasa ngececenan stop dulu ya. Ya, oke, siap. Kayak dosa meneh ya engko sik delete meneh. Siap. Dublak, dublak, dublak. Ngetes sinden, Mbak. Ya, sapa? Riris. Ayo Mbak Riris. Enak. Ra entuk fales lho iki. Ya, arep miji sapa meneh? Sapa? Ya kok. Yoga. Iki wiraswarane ora mangkat. Nggih gomen mergo Yes. mergo wingi bar kuwi bar poso. Nggih. Terus iki mau le apa kuwi? Le Wulan Riyadi mau ngamuk lawuh. Dadi gomen. Kayak digomen ya. Kowe ngerti gomen apa? Enggak tahu, semacam penyakit. Oh, sariawan, Kaya gomen. sariawan ya. Iya. Gomen. Ya sinden meneh. Tidak meneh.
Risa. Oke, yo Risa dados. Mbak Tatin, Mbak Elisa, menika wonten panyuwun saking marga masyarakat. Saderengipun dipun lajengaken menika Bapak Bupati Kapolres miyos pepanggungan. Nggih. Mengurangi Monggo rasa hormat. Pak Bupati miyos pepanggungan.